Itu guyu aku. Aku biyen niku nek eling riwayate bojoku ngono gak nyono-nyono. Bojoku biyen digutang bapak ning ngene, "Walah anakku sing ayu dhewe. Besok ae kok nek gedhe nak rabi mandor utawa dirabi dokter." Tapi jodoh gak kena semono. Lho ya perkara sepele lho. Kok iso le bojo aku wong kesenian. Tapi enak, senajan aku wong kesenian iku ya nyukupi. Bendina tak olehno sajen. Ya oleh beras, ya oleh gedang, lumayan. Masih aku jiwa seni ngene iki ya gemi. Ya hati-hati, ya nyatane. Aku melok rekaman ngene iso. Gawe omah situk. Wis kabeh tak tembok mubeng. Jange ngunjukno genteng, ulan selo gak oleh. Mari ngono tuku dokar. Tuku dokar sak jarane, jaran 3 dokar situk. Lah rene bojoku kepengin dokar. Eling-eling gotong royong ya dokar tadi. Lho bojoku cek lancange lho. Bareng belajar iso dokar tak janggol lho perapatan. Bareng bojoku sing ngusir, waduh sing numpaki wakoe. Ya ana sing kuru, ana sing lemu. Jarine takon tanggaku, "Cak Sapari, nek numpak ngoten niku mbayar pira?" Ya ndelok suwe gelise, Dik. Nek suwe kok ya sampe 10.000. Nek gelis 2.500 umum iku. Cepat 10.000 kok ambek mumet-mumet. Ngono tanggaku takon, "Lah sampean mboten tau numpak?" Ya sak karepku Dik aku numpak. Lah bayar gendeng wong tekku dhewe kok bayar. Alah dokar ya sial terus jangkol mulai esuk. Wis dokar tak dol saiki nganggur. Jange nyambut gawe. Nyambut gawe nandi. Wis lok bakro. Gak lancar belas. Wah. Tukang pangur teko iki. Pontong ngelumut kebong lontong cokot semut. Mamula ya iku lho sing gare sebel ae. Durung nyambut gawe wis kepethuk wong gendeng. Loh. Pri. Loh. Waduh. Kon lho. Lupa sama gua. Kon niku siji ndang. Kok goa bareng. Wah ya pangling rupane jek pangling suarane ri. Ya gak pangling ambumu lho. Lho. Sebabnya aku lak lemu hari saiki rada kuru ya. Kok kepikiran kon? Ya apa kabare arek-arek? Kabare arek ya? Ya. Ya aku bingung. Wis. Ya pring-prung pring ori, pring-prung pring Jawa. Ya sing di sing ana ngono lho. Wah, ya apa waras? Padha waras. Sudah lama enggak ketemu ya. Omonganmu iku sing mesti nek bahasa Indonesia ngono lho, cek dicampur-campur ngono. Wah, omongan gada-gado iku wis gak usum jaman saiki iku. Wis suwe gak petuk barek peno. Pancene wong iku kadang-kadang ya kumpul, kadang-kadang ya bisa ya. Iya, aku gak kumpul lho, kon tinggali terus. Lah tak wara kabeh katut ta Pak mbon kuat cek ijen mawon. Wah, ya apa? Ya apa? Delon tari iki. Kon gak ro iki. Apa iki? Iki lak sarung ta. Ngawur iki ndoke bajul putih. Iki lek sawaya kon malam Jumat melok aku numpak bajul putih ya. Teko segara kidul nang segara lor wis gathik bayari sak jam situ. Kon suwe ta gendeng ngene. Ya prek mono sarung. Lah apa iku bajul putih. Kon niku ngawur iki apa iki? Lho iku ya anu koloran. Ngawur ae. Iki ususi Sultan Pajang. Lho, iya ri. Wong iku kepethuk aku gerdu Papak Parimono ngono. Mamula kan niku wis demot ae. Ngawur. Lah iki apa iki? Wah, iku ya goblok iku. Sopo? Goblok. Ya kon gendeng. Lah apa iki? Iki ngono, kulite kebolando. Lah, lho masih didelok iku goblok lah kulite kebolando ngono iku. Lah, wong mulane wong sing duwe ilmu sing gelek melek. Ilmu apa? Matematika ta? Dia ilmu sing iso digdaya. Lah iki, apa iki? Iku ta? Iya. Iku ya anu iku kaos kutang iki. Ngawur e. Apa iki? Ya iki sing iso miberi. Aku nang langit sapitu ya. Klambi Antakesuma iki.
Iki lek digawe sok Wis nemen-temen kon iki ya apa sih lho. Wong ngono klambi Antakusuma iki lho. Lho, Ri, wong sing penting nyambut gawe. Lho iya. Glendang-glendung. Kapik dadi curigane tangga. Upamane kon wis rabi. Lah, Anake wong gak kok ingone apa gelem? wis gak gelem. Kan gak gelem to? Gak gelem. Lho, ya mulane wong sing penting berusaha. Mbuh Iya, iku iya. mepet nang kanca, mbuh mepet nang opleter iku gak ngerti. Sing dipepet jaman saiki gak gelem lho. Wong iku aja mbutuhno mepetan terus ae ta. Wis aku- Sing penting usaha dhewe-dhewe. Aku tulung ndik dinane iki aku pengen gak nyambut gawe ya apa. Kok gak nyambut gawe? Lho ya apa yang aku duwe ngon-ngon ucul iki. Heh? Ya paribasane iki ya sawah gak matun, Iya. kebo gak nuntun, ya. Sirsiran gak iso rukun, pedhot setengah dalan. Lho, dadi kon iki patah hati ngono. Loh, ya apa ri? Nemen-temen sampe kedodot aku. Lah maksudmu ya apa maksudmu? Maksudku ngene, lek kon iso nulung aku tak nyambut gawe, Dik. Iya. Ya, Dik ya. Ya apa, Cak? Kok mulai kemedhi ambek aku sih lho. Tak Kan iki nyambut pernah gawe. cacak ambek aku iki. Ya wis tak nyambut gawe ya apa aku tulung. Ngono ta. Tapi kok nyambut gawe kasar-kasaran ngono gelem sih kira. Gampang kasar gelem halus gelem. Oh, sebab iki serabutan aku biyen iku ya tau melok no majikanku ya. Pokoke aku iki agas ri, pokok gak ono bosing no pating glendung aku. Iya, Wong. Siapa sakit dadine timbangane buru. Pokoke kandhane bosmu lek aku nyambut gawe agas. Oh iya ya, jangan khawatir. Tapi kon kudu sing temen lho ya. Lho iya. Aja pek binek lho ya. Gak. Wis, Aku sumpah. temen sebab dek iku majikanku nyewakno pengeras engko nak kon njupuk mie. Ya sembarang tadi aku pokoknya aktif ri. Iya ya. Wis, ya. Tapi kon aja ngene lho, sok-sok kon nang kumatan ngene iki. Enggak ri ya wis. Temen ya. Saiki Sing waras sing nandi? sehat. Pokoknya bayaran terserah wong kaya jiwamu. Ya. Iya, sok engko tak sodorno ambek majikanku kono, ya. iya. Ditampa lan enggak ya apa jari aku. Lah saiki kon aja numpak dokar, aja numpak becak kesuwen. Kan apa? Ayo. Kon numpak gigire gajah kene. Lho kan iki ya apa sih lho? Aku tak miber Wis ya. kumat maneh. Lho kon aja ngontak lo medeni kon lo ah. Ya saiki gandengan tangane ya. Ngono ta? Numpak sepur apa numpak becak? Ya wis mlaku ae lho, numpak Mlaku. sepur iki numpak nang endi wong ngene arek kaca. Mlaku ae? Iya. Leweng ati yang koyo wong bengok. Arek iki biyen nek bapakne dagelan nek gak ngene. Kok iso ngidung padha nyudruk bapakne. Meringis Lho. untune atos. Iya, untuk kabeh ku atos omonganmu kon niku. Cok guyon kon koyo wong gendeng. Wis aran ae. Kon koyo wong gendeng guyang-guyu. Kon dhewe sing sampel. Kok malah kon nuntun sing waras sih kon iki. Oh, sing tak tuntun ngono lho. Ayo nandi iki. Ya kon namanya majikanku. Ayo. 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 Ngene iki lho anak-anak nek gak nurut wong tuwa temenan. Duwe anak sitok. Biyen tak tuturi kon niku kudu nurut wong tuwa. Jek uripe mbokne ya ngono tak tuturi gak nurut. Dituturi mbokne gak nurut. Ngenes. Mbokne saiki sampe odare udara. Wong arek sitok gak nurut ya apa karep kuwi. Monggo ana paribasan anak iku iso mendem jero mikul dukur jarene nyang tuwa. Saiki mbantah wis gedhe. Kanca-kancane wis duwe anak. Tau mau-mahno gak gelem. Saiki mingat. Minggat ya apa ngene gak sedih tak golek ngalor ngidul gak karuan wis tuwek. Wis. Tin. Waduh Tin ya apa kon ngene iki Tin? Mbok kon kok tega barek bapak kon niku Nangis ta, Pak? menyanyi kon niku. Wong bapakne nangis dadakno kon niku tak golek nyang ndi nduk kon gak kepethuk sampai tak golek nyang Amerika Serikat kono. Si adoh sih Pak sampean iku lha ya apa sih Pak aku gak seneng iku sampean peksa ae ngono mau mah babak aku nyengkre. Kon niku mono wis gedhe, bapak mono wis kepingin gendong putu. Ngono lho. Nurut barek bapak. Wong atas demamano kaitan gak seneng suwe-suwe kon lho.
Temenan wong. Enak apa wong duwe bojo iku? Lho ya apa wong duwe bojo mono banyak mengandung vitamin ngene lho. Nurut bapak wis ta, bapak gak kurang-kurang nuturi kon, Kapan maneh? Mbokmu ya gak ono. Ngono lho. Tapi nek gak pilih aku dhewe ya gak seneng, Pak. Aku gak tau petuk wonge moro-moro sampean kawinno, ya gak seneng. Kon iku milih sing ya apa, Hah? Tak rabekno iko, Sapa? pangone wacari iko gak gelem kon yon. Nah, apa aku sampean nabekno arek angon iku? Ya gak apa-apa Mas arek angon. Mesti ngono lho, nyambut gawe ning gethu iku kon iku. Gak Pak, aku milih dhewe ae. Milih sing ya apa kon? Hah? Milih apa? Ya sak sirku. Saksirku aku sumpek-sumpek kon tak rabi dhewe. Lho Pak, ya apa sih, Pak? Tak rabekno tanggoku dhewe kok lho, kon iku kok iso. Aja ngono, Pak. Aku ya jane nyengkring Pak ana sing nulung. Arek iku ya apik ambek aku. Gak nyono lho, Pak, aku kepethuk ambek arek iku, Pak. Lanang. Iya, Pak. Mosok padha wedoke. Terus kene ditolong ya apa karepmu? Hah? Karepmu ya apa? Sakjane aku iki ya gak tega ninggalno arek iku, tapi aku suwe-suwe dadak gak mentolo, Pak, ndelok areke, Pak. Kaitane gak mentolo. Iya. Mari ngono. Ya empu. Nah iku apa arek wedok saiki ngono dirabekno wong tuwa gak gelem, nang njaba kepethuk arek lanang gongsel ae ngono. Ya gak, Pak. Aku ki sakno ndelok arek anane aku ki jange mule maneh iku ya. Ndelok arek iku lho ya apa sih wong nyambut gawe soro-soro, gawe ngingoni aku. Sampeyan rup ya penggaweane ngono, Pak. Melok gak tega, men. Nyambut gawe apa? Ya nek teko aku tak delok budal sore ngono. Teko parek esuk iku celaan barang Tuh. ngono. Arek iku. Waduh, wis jane kenal arek iku tin. Golongane maling iku mesti. Oh, apa budal bengi nek gak maling kan iku? Enggak, Pak. Golongane sidakan lho, Pak. Apa sidakan? Mosok gak arep ya, Pak? Sidakan iku apa? Sing gaene iku lho, Pak, ngene terop. Bowo ta? Enggak, Pak. Apa? Wong papat sing banyoli wong ae ya, Pak. Dagelan. Iya. Waduh. Apa tin? Cilik tak gedhekno kon gede-gede kok rabi dagelan. Lho, Pak, dorong kok, Pak. Aja rabi dagelan palang rabi ketoprak. Padha ae. Tapi ya pancen ngene tin, bapak iki wis gak nglarang kon soalé wong seneng wong cinta iki lak gak ana tokone ae. Tapi kon yo mulya, bapak gak ana ewangi. Ngono lho. Gelem ta gak mulih nyang omah? Pak, aku yo nyingkir tapi sakno aku nek eling arek yo sakno. Wis suwe lho, Pak. Ngingoni aku iku saking ya apa sih abot-abote dhek iku kepengin nulung aku ngono lho. Masih nulung yo pamrih, mesti arek iku yo seneng barek kon ngono. Yo gak ngerti, Pak, soalnya pamrih enggak iku pokoke aku wis matur suwun sih ana sing nulung aku nyingkir teko omah. Saya kaya mulai. Mulih nang omah maneh. Masa sih omahku wis tak dol hari ini. Ya apa sih Pak sampean tinggal diluk ae kok adakno. Digawe sangu golek kon sampe teko ndi-ndi omah wis gak duwe arek. Saiki ngene tin, nek kon anjene gelem ambek arek iku ya gampang. Saiki ayo nyanggone pamanmu kon ae. Nang paman, Pak. Iya. Aku seneni, Pak. Oh, tanggung jawabnya bapak sih. Iya aku kari-kari ae sampean mlebu dhisik ya, Pak. Sementara kon manggon kono, dene kok ana jodohmu bare arek iku gampang ya. Iya wis. Ayo. Nah. Dadi wong tani kaya aku iki masalah. Wis ayem. Nek ngono wong tani ngono uripe yo ngratani yo nyukupi. Cocok anjene. Atik sawahku ombo pirang-pirang bau. Wetane kali ae petang bau. Kulone kali 8 bau. Kidule kali 10 bau. Lore kali petang bau maneh. Durung tengahe kali. Ayem wis. Mulane sing darep wong tani kaya aku gak melulu nandur pari palawija ndak. Wong aku termasuk tani maju. Tak tingkatno pertani aku, nandur kentang. Wetane omah tak tanduri kentang, kulone omah kentang. Kidule omah kentang. Lore omah kentang, aku nek tengah-tengah pule kentang-kentang. Ngono nek panen nggopono wong wis. Lah aku termasuk sugih tani. Termasuk wong cukup nek panen kentang masalah wis pegawe-pegawe iku. Tukang-tukang sing diarani
Ngringkesi kentang mikuli teko Tegal go nang omahe kelompok nang gudang bleng-bleng. Bengi ditutup, gudang dikunci, gak iso turu aku. Kentang gegeran nek kancane. Oleh gegeran ngene, unine kentang gegeran iki. Siji, wong barek kentang siji. Nek wong gegeran ono sing gremeng-gremeng ngono sawatan. Lah nek kentang gak le gegeran, suarane liri tapi guyokno. Lah wong kentang nek gegeran unine ngene, kentang kentung. Tapi senajan aku wong tani, termasuk aku maju. Sing diarani wong maju kaya aku kadang-kadang aku iki mengikuti resepsi. Kadang-kadang aku mang seleksi. Kadang-kadang aku mek konferensi. Kadang-kadang sanusi. Terkasih. Sopo kon? Lho kok apa nek muli kon iki? Nggih kula. Oh, maksudnya gede karo sing ngimpuni, karo sing ngeramut. Karep niku yo opo kok niku riri. Lah niki ajenge kula himpun sampean. Lah apa ngimpun aku? Kon niku. Lho kula wangsul ngriki malih nyambut damel teng ngriki. Lah iya sih, aku yo gak ngusir, yo gak nglereni. Mutung-mutung karepmu dhewe. Coba ta? Kon liwat ngarep omah gak mati. Oh, kuwi apa? Aku wis ngerti nek kon duwe damonto, tapi nek biasae ngarep omah yo leren, tolat-tolet. Niki mboten mutung wae. Lah ya apa? Pados dhuwit gedhe. Terlalu gede. Iki jarah. Aduh, masalah. Oh, diapur aku. Malih kula mboten melok-melok kesangkut. Lah iya. Mulane ya, kok tak kandhani ya. Nggih. Ojo melok kaburi cangak. Ngerti ya? Nggih, nggih. Kaburi cangak iku dikusa melok gak karo tujuane. Nggih. Iki termasuk kon pemuda parasit. Nah, niku Pemuda tegese tanpa ada haluan. Ngalor-ngalor kidul-ngidul, glendang-glendung kon, ngerti ya? Apa gak ketiri-tiri nek ngene atur omah. Kon dandane omah medak, Ayo, gak duwe latar, liwat ndi latarmu gak ono kon. Ayo. Lho, mboten soalé kula niki bingung mboten duwe latar ngoten mboten. Lah ya apa kon? Bingung kula niki kok aneh ngoten lho. Lah ya kok gak katut. Kok mboten dikabari. Ora gak dikabari kelakuanmu, aturamu koyo aturamu, rupamu kok cibuk. Ngeten lho, Pak. Kula ngriki niki mboten ijin. Iya, apa. Ambek sapa kon rene? Kula ngriki niki mboten ijin. Lah ya ambek sapa? Nggih kali panjak-panjak niku. Lah apa kejap-panjak iki? Lho, jarene penting dikongkon guyu kali sampean. Lah iki masalah cek gobloke. Kon ngono termasuk godhog petung turun kon ngono takno. Iki gak ono hubungan nang panjak rumah tangga, ngerti ya? Oh, ngoten dah. Lho nang panjak takno. Metune sampean kok ditabui. Napa niku didabing ta niku? Kan ditabung rekaman dari kon niku. Nah, ora kon niku. Ngeten lho Pak Pesman. Iya. Sing pun nggih pun, monggo sakniki ditertibaken malih. Mulane kon yo ngono sing hati-hati. Ayo ngikuti kene ae. Goblok iku ta. Jane nggih anu pun dadi pangunen-ngunen. Iya apa. Jiwa seni niku mana yang sukatnya ketel. Lah, kita harus merenggut di situ. Oh, dadi ibaratnya kon koyo sapi lah mungkin. Lah sampean koyo pedet. Kon ini memang ya apa sih maksud? Kula enggak ada rencong. Rewang kulo kok rencong ya. Nggih, kula betaken pembantu malih. Oh, ngono ta? Nggih. Tapi arek iki bojo tak bujang. Bujang. Enom tak tuwek. Nggih, tasih enem, ganteng. Iya, aku butuh tenaga. Cuma sayang, Pak. Apa? Arek niku mboten tapek penuh, Pak. Lho, apa nih utangnya ta? Akeh. Utangnya akeh. Mboten soal utang. Lah ya. Sok-sok urat saraf niku sok-sok dhek niku. Lho anu ta? Terganggu urat saraf jiwa, anu penyakit jiwa. Dat eling, dat enggak nek eling niku nggih komplit arek-arek niku. Aja kon jarene rene. Katano nek eling komplit arek-arek katano. Sing gak dijak sapa iki? Kon arek niki. Ngene. Oh iki arek. Iki nggone sing diwaroki. Lho. Kok warok. Riri, Nggih. dan warok Ponorogo. Ojo warok. Aku majikane ngono lho, Ri. Kon iki borone aku. Kon iku wali. Kok wali napa? Kon iku boroku, aku jeragane. Kula ngomong napa? Iki borone aku, dadi aku niku boro sampean ngoten lho. Yalah, kok ora wali. Kenalaken bes. Lho, ini lho aku bes. Kok poli malangan nek bes-besan. Kenalaken kula Kartolo. Oh, Kartolo. Kanjeng Ganteng Sapari. nggih. Oh, ngateng sik enom iki. Tapi sampean mboten percaya. Apa sih? Nek kumat. Lho, niki lho, terus ngeten iki terus bajul putih. Oh, ya enggak sarung diwel-wel sarung ngono kok kono ngawur. Napa? Sarung nak. Rasane napa, Mas? Iku apa sarung nak ya? Nggih sarung. Ngono ya bajul putih. Sing ngomong bajul putih sinten? Ya kon.
Lho lan apa? Sarung. Mboten ngomong kok sing ngomong niku lho sinten? Safari. Ya gendeng Kon sapane. dhewe gendeng. Goblok niku tak lho. Lho kon kok malih-malih pantat kon. Lah Lho wong nek niki sarung mawon mboten napa-napa. Niki lho koloran iki lho terus ususe Sultan Pajang. Iya nak, usus Sultan Pajang nak. lho wong koloran ngeten lho. Koloran ngono ri kon niku ngawur. Koloran ngono. Mamula kau ngejak rene kau niku betun. Koloran usus Sultan Pajang. Kok malih aku sing gendeng. Lah iki lho, sampean pirsani niki sing didamel niki. Goblok. Niki terus lulange kebo. Wah, lah ngoten safari niku gendeng, Pak. Pun suwe ta nyambut game mriki ni. Baik ketuluran jeraganmu ri. Kole aku iki baboke ta nulari iku. Kon kok malih ngono sih lho. Lah niki lho, terus niki lho, klambi Antakusuma. Coba. Kas kotang iku. Nggih. Iya nak. Wah, lek ngoten sampean periksaaken mawon Pak Safari. Nggih kali sampean pisan mesisan nggih. Lah apa kok melok katut lho. Mboten Pak guyon-guyon ri. Kon mang lak ngono sih waktu kon kumat mang lho gendeng-gendeng. Lah kula nyambut damel mriki, Pak. Iya, iya, Lah iya. budal kula wau numpak bajul putih. Mulai. Wes boleh jimbak karo-karo. Ini kula kentang gobis ini lak Iya. lakone ludruk. Iya, Panjak kendang. sinambi jojo. Nah, Iya iya. Ireng manis. Anak ludruk. Pun direwangi ta. Sampe Sampe rewangi malah apa? melok gendeng sisan ki sampean. Pun saniki kula nyambut gawe napa, Pak? Tempe iki. Aduh lho. Wes. Rusak bupet iki. Wes. Sepunten mawon teh. Tapi api dibiuki ya ini. Dereng sarapan. Arek kon minggatane kok masih sarapan ora bupet ri. Wes Ri, iki dicat ya apa, Mak? Iki dicat direngno bles ya apa? Kenapa setuju ya sampean? Direng blas. Nggih. Lah koyo buwi ini. Wah, aku Lho, niki dicat ta dikapur? urusan dicat dikala urusan aku ta lah kok narik ngene iki lho. Lah nggih niki sampean dudui tas rada agung dudune niku. Lah apa kayak dudu. Sampean kandhani. Wis nak ya gak blatek ngecek batik ngapur rak ya. Saniki kula nyambut gawe napa? Oh nyambut gawe. Nyambut gawe napa? Nyambut gawe nang sawah nak ya nang Nggih. Tegal sawah. Ngono lho. Nah. Nggih. Dadi kon kudu ngongkon kebo sapi, jaran, kucing, ula barang iku ya. Nggih, tapi sampean tangane pun tinggal teng Aku kula. nuturi arek iki lho, ngerti ya? kon? Dadi kula teng sawah. Iya nang sawah nang Yo, Tegal. padha macul. Irung gede, kathik wongkul. Iri. Arek iku bodo tak banting arek iki. Bayarane mawon jangan potong. Dipotong ya wong aku diwadani kok dipotong. Ayo mlebu mangan. Mulai kaya kairun. Kula sudah kenawan nggih. Tak kono potongane mulai kaya kairun. Nggih. Turun nyambut gawe mangan iki. Pun, kula tinggal teng mburi nggih. Iya iya. Kasih kerasan lho Ri, ini melok mana lho Ri. Ya anu. Kan wis arek iki. Kang, Lho, Dek. Kang Bas. Apa? Tak kepethuk dik gitar. Kok. Kok iku wis. Ya apa Kang, sak koyo-koyo peno temenan. Lah apa aku? Ya anak peno sing minggat iki kepethuk Lho, saiki. dadi anakmu? Iya. Pasti nika? Iya. Minggat? Mm-mm. Saiki kepenuk. Kecekluk. Keculak. Ngomong sing Kedodol. Kebentuk. Goblok iku watak lo. ngomong iku sing genah ngono lho. Lah ya aku ngopo anakmu sing minggat kok wis kepethuk. Nah, Wis mulih. wis. Masalah selamet Selamat arek iku. Apa selamatane? Selamatane jajan pasar ya. Heeh. Terus gedang iku lho, gedang sobo. Dadi kok sobo ado-ado arek iku ngerti ya. Iya. Gedang sobo sik sobo nang omahe ngono lho ya. Glibet ae. Ya glibet ae, ngerti Iya. ya kan ya. Heeh. Mbek ular keket, ular jedung, ular selit. Lak keroken kabeh. Pak kok ngono bacaane, Pak? Lho nak nih. Iki lho. Ya apa sih nak kon tenaga lemes nak. Tenaga lemah. Wong wanita wani ditata uga wani nata nak. Supaya dadi pendekare bangsa nak. Sapa ngomong cipta iki? Oh, des yo. Rupamu kok cepuk. Lah opo kok ninggal wong tuwa iku nak api nak. Lah kula mboten seneng ajenge diomong makan nggih mlayu. Dadi persoalan kon diomah-omahno nak. Nggih. Oh ngono ae gak gelem Pak lah wis maharise lah padha minggat-minggat iku. Pedhi digepuki bapak niku. Ojo ngepuan tak gongku kon niku. Gak tau ngepuk. Lah ya apa? Tak ceples tok ping 5. Enak mulih nang badas lho kon. Lah apa teng badas? Lah bapakku Pak Wo ya Pak D aku iki. Nggih. Terus Surabaya Pak D ndung turi. Lah bapakmu ngene badas. Enak. Luwih mantengan badas iku lho. Saiki ngene, Kang. Percilik Loh. kalahin cereng. Apa, Kang? Percilik kalahin cereng ngeser kere kala mung kere.
Sapa Kang? Meneng wae, meneng wae. Niku Pakde. Meneng puruku. Bu inten naga sosro. Naga ula. Pun Pak. Pun yo ngidungi mang. Gendonge kula pecahi. Lho, Loh, masalah rusak nek ngaturne. Niki sinten niki? Lah, Waduh ya apa? Anu, sapari ri. Sari. Sapiro. Ya apa? Ari lho. Enten nomplong. Oh. Sari po. Iki lho arek nungkep lho. Niku lah bolo. Aduh, Ri. Nungkep Wis amjuk. waras iki. Pendek obate tok ceri. Lho, obat Pancen ini yang aku cari, Pak. Ojo dede koyo narodot. Aduh, aku kena sasaran. Iki sapa Kang iki Kang? ini tak kandani ya. Sampe tak baturku ta. Iya. Sapari mulih gak pamit balik nggawa rewang. Dadak oleh dapuran koyo ngene sik enom ganteng tapi Kanca kula niki. Lho, bayi Iki Natal. sapa iki? Awake kok abu iki. Iki kabeh kok kebo iki. Loro aku ndulur omah. Aku mangan kepek doyan nek telu bungkus. Oh, ndulur omah. Nyingit sego barang. Tini. Mengapa kau datang kemari? Nah. Ini kan Kau kenal? orang laki-laki yang membawa kau minggat dari rumahku. Ngawur. Saya nolong iki bapakku. Oh, bapakmu? Iya. Oh, Romo. Wah. Romo kayu. Wis kenal Tin. Lho niki Pak sing Yo, nolong iki Pak nolong aku. sing nolong kula niki. Sing tak omong kecelaan barang ya iki. Ya iki. Iya. Waduh anjen dagelan. Sing nolong kula nggih niki, Pak. Wale. Lah sing nolong niki kula, Pak. Ah iya. Tadi kan nyambut gawe tadi dagelan. Iya. Lah nggih kali sampean bareng padha. Lah nek gawe grup ae, Nak. Oh, arek kok ya apa, Dik Bagong? Anakmu wis kemulih ketemu. Pun ketemu. Iya. Ah terserah rek ae Kang aku. Ya apa Tin? Karepmu Tin. Iya, Bakon. Ya apa Pak aku ya bales budi ya wis ya apa maneh wis tak biokno awakku. Lho, Lho, dibiokno ya apa lah remek kabeh kon niku. Lho sarene anak sampean pun balas budi, lah apa karo Surabaya Indah niku cek dicekel dhewe kali budi. Ah, kon niku Apa sih? maksudnya ngene iki lho. Lah ben kon tolong ta. Lah dene lu masa kon tolong den bales dendam ngono lho. wis balas dendam. Ya diatur nek anakku iki wis ambyuk ya kon ambyuk pisan. Dadi ambyuk karo ngono lho. Digathukaken apa? Dadi iki Iya. cekak iki bales keapiane karo tolong. Ya iki lho Ri arek sing tak tolong, Iki saiki ta? sarene kepethuk karo bapakne, karo pamane. Iya. Sampai peno sampean sekseni, lek Iya. dina iki arek iki lho tak biuki ngono lho. Yo ya apa sih? Lho, tadi aku ambyuk mriki, Oh, Pak. glundung semprong. Semprong. Ya nanti ketatapnya pecah sembrong itu Nggih. kon ngawur ae ya. Ya sida kawinan lah pokoknya. Oh, ya Lah, terus wis. niki nanggap-nanggape kula serahkan bapak perkara biaya bapak sembarang bapak kula kantun turu mangan tok Pak ten mriki. Kan nyambut gawe. Gampang, Pensiun kon iki. Ngawur ae to. Perkara Wis, gawe apa kuwi nih, Osman? digolekno dina sing apik Kang. Wis saiki bener Dik ya, gak Dik mulih. Iya. Pasti nino kene pisan. Besok telek dina sing apik, ojo sampai kemanten mang sial. Ayo istirahat nang jero kon kabeh. Bener. Ayo. Waras aku. Ayo wis.